Berjumpa lagi dengan panggung wayang sedanten kemawon, keluarga, sederek, mitra, sahabat, teman, semuanya yang berhubungan dan cinta dengan panggung wayang. Balik meneh lho. Iki wayang jos-jos. Iki kena utuh-utuh sedanten, gede-gede apik-apik lho. Iki mengko nek penasaran pokoknya ora tak ladeni nek tekone ning komentar ning ndi kuwi. Inbox ra tak ladeni. Langsung mawon hubungi WA-nya panggung wayang gitu. Hubungi WA-ne panggung wayang enek neng logo. Nah, terus nek ajeng numbas gratis ongkos kirim 10 Jawa dan bisa bayar COD. Tenang mawon. Ngene panggung wayangnya semuanya paling murah dan paling komplit pelayanannya. Iki piro iki? Saeblek iki. Iki sami iki. Eblek iki sami. 350 tok. Gratis ongkos kirim. Iki contone iki contone. Sugriwa. Sugriwa. Kandel utuh. Sugriwa pogok emang. Nah iki Sugriwa mekutan. Wah, lawas apik iki jos iki. Garapane sip apik jos. Terus Sugriwa lawas neh. Waduh, badalah. Lah kok Sugriwa lawas mekutan kok 350 iki nek ora panggung wayang mboten enten to bosku. Nah, delok iki ngene. Iki utuh banget, kandel banget. Sugriwa mekutan. Nah, terus iki meneh iki. Sugriwa mekutan meneh. Iki nganggo rambut kayak morak. Iki rada gebyar iki. 350. Iki sing dienggo ajar sahabat, sing nggo diblengge ajaran iki apik banget. Dienggo diparibasake bomo utawa dosemu kok keneng. Terus Bratasena. Terus iki buta iki apa iki? Karepe wil katak saini iki, karepe iki. Butane gedene sak Bratasena. Wes, langsung digas kek ngendang hubungi panggung wayang.